diselawati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala sayyidis sadah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum hudatul ummah ma ba'da la hawla wa la quwwata illa billah. Ingkang kawula muliaken Gus Haji Yasin Maimun selaku Wakil Gubernur dan selaku salah satu masyayikh Pondok Pesantren Al Anwar sareng sedaya sedherek kawula ingkang alhamdulillah saged nderek sowan Gus wonten ngarsanipun Gus Ibni menika bin Kiai Zainuddin kakak kawula sing paling ageng sembarang kali rias. Wonten Gus Fahim bin Romayi Fuad mun M Jazuli lan sedaya rencang-rencang min syatal ma'ahid, rencang-rencang mutaharijin dari pondok manapun lan keluarga besar santri Kanjeng Nusantara. Lagi nembe ngerti niki asli ini. Dan sampai niku aneh-aneh ya, nyeluk barang nyapo ya. Kula niku pun biasa mriki. Saestu kula niku pun biasa dolan mriki, tapi angkane gayeng tenan. Lek ngene iki gak gayeng blas. Angkane gayeng tenan, teko ngeteh-ngeteh, ngopi-ngopi, suguhi jajan-jajan, maem-maem, mulih bahagia. Ngene iki penuh tekanan. Saestu. Yakin nih, jangan sampai ini nyiksa tenan sampai ini. Zalim lah hotan. Sampai ini nyebabi persedulurannya awake dhewe malah hotok piye ngono. Kan kudune kan enak silaturahim biasa iki. Tapi ala kulli hal kula nderek bingah nderek marem. Lah iya Pak, rumah dinas terus tinggi mulutan, tinggi ngaji, tinggi kegiatan-kegiatan sing biasane iku ana ning pesantren-pesantren, masjid-masjid, madrasah-madrasah. Iki Jawa Tengah lho, Pak. Iki Jawa Tengah lho, Pak. Kok gak patek ijo. Oke. Lah iya, masyaallah luar biasa. Mugi-mugi SWX itu nopo ingkang kita lampahi. Kita masuk. Ya Allah. Mudal syukur datang ngasani Allah Subhanahu wa taala bi maulidi Rasul sallallahu alaihi wasallam menika estu makbul masmu mardiyan indallah Subhanahu wa taala. Estu kita sedaya pikantuk berkah, pikantuk rahmat lan pikantuk peninggal saking Mbah Kanjeng Nabi kelawan peninggal ingkang penuh ridho marem bungah duwe umat modele kaya awake dhewe ngono lho maksudnya. Tapi prinsip kula mriki niku hakikate ora pengen ngaji wong. Kula niku nang omah ngaji mosok dolan yo ngaji. Ngeten iki yo sampeyan niku padha mbek ngentahi aku. Ya kecuali aku nang omah gak ngaji metu ngaji yo pantes. Wong aku nang omah ngaji metu iku kudune jalan-jalan, mosok metu kok ngaji maneh. Jan ngono iku ngino iku. Sing paling prinsip nopo ingkang dipun dawuhaken Gus Yasin kalau adalah bagaimana santri gayeng ini merupakan satu wadah untuk mengompakkan kita semua, untuk menyatukan kita semua dari pesantren manapun, dari putra siapapun, dari warna apapun, dan selain itu merupakan satu wadah untuk kemudian kita berdakwah, untuk kemudian kita nasri ulumi wa hikami masyayikhinal kiram datang para masyarakat. Oke, supe. Temen iki niku nggih dipun rawuhi Mas sinten Mas Helmi. Dipun rawuhi Mas Helmi. Kula iki nembe tepangan kali Mas Helmi. Menika juragan rokok, Pak. Juragan rokok, juragan Pak, juragan melu ngaji. Padahal jadi juragan tok niku pun saya lho Pak.
Saestu, apa nek sampean melu ngaji ku santri-santri gak kebagian. Loh, yakin nih Pak. Yakin. Artinya dari juragan ini at-tajir as-saduq yuhsyar yaumil qiyamah ya dah. Lho nggih ta? At-tajir as-saduq seorang saudagar yang benar-benar memiliki hati yang jujur, memiliki langkah-langkah yang benar, langkah-langkah yang baik inda syar'i, menika pun yuhsyar yaumil qiyamah ma'as-siddiqin wasyuhada. Wah niku lek sampean ketambahan sampean melu ngaji terus mau iso ngaji kan yo santri-santri entuk apa. Artinya ini suatu hati-hati lan ojo sering-sering ngaji kadang-kadang ayo enggak estu kadang-kadang kan kita sebagai santri sok-sokan wah awake dhewe paling istimewa sebab untuk kanugrahan Allah Subhanahu wa taala ditakdirno ngaji, ditakdirno dadi kiai, ditakdirno dadi wong alim dan lain sebagainya. Kadang-kadang kita melihat sebelah mata terhadap orang-orang yang berkecimpung di dunia usaha. Lho nggih Mas, kadang-kadang santri yo sok-sokan ngono kuwi. Wah, aku iki bengi mujahadah nek isuk poso, nek sore ngaji mulang, mletene ra karuan. Padahal sama-sama kita tahu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu dipun dawuhaken kali Imam Ghazali dalam kitab Ihya'nya. Saya mau kula niki saeling kula ya, iling-ilingan tok ae. Saya mau kula karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ma ashabihi data yaumin. Suatu ketika Mbah Kanjeng Nabi itu duduk-duduk dengan para sahabatnya. Kemudian fanadharu ila syabin dzi jalbin wa quwwatin wa qad bakara yas'a. Tahu-tahu beliau ini melihat satu pemuda. Tahu-tahu beliau dan para sahabat ini melihat satu pemuda yang masih pagi buta berangkat bekerja. Wis wong-wong wis budal nyambut gawe, ora melu ngaji mbek Kanjeng Nabi. Wah, akhirnya dirasani kabeh. Wa hada. Lau kana syababuhu wa jalduhu fi sabilillah. Wah, beda komentar. Pancen komen niku ket biyen, Pak, ora saiki tok, paham ra? Gampang komen iki ket biyen. Ket bahkan Kanjeng Nabi santri-santri Kanjeng Nabi opo menes terima santri Gusti Asin. Santri ini Kanjeng Nabi ya jek enek sing tuman komen ngono ya. Delenda, jek enom, jek kuat, jek semangat, kudune melu ngaji Kanjeng Nabi. Kudune ndereke Kanjeng Nabi, kudune nyanding Kanjeng Nabi, malah biayaan megawe, biayaan golek donya wae. Ternyata Kanjeng Nabi komentare la taqulu hakada. La taqulu. Ojo ngomong ngono kuwi. Ojo ngelokno ngono kuwi, kamu jangan bilang gitu. Fa innahu in kana yas'a ala nafsihi liyuhliyaha wa yakuffaha 'anil nas liyakuffaha 'anil mas'alah wa yuhliyaha 'anil nas ngoten nggih fa huwa fi sabilillah kok aja moklokno wong nyambut gawe iku wong usaha iku aja moklokno mergo lamun dhek iku usaha untuk kemudian membuat dirinya ini berkecukupan dan pada akhirnya tidak merepotkan banyak orang fahuwa fisabilillah wa in kana yas'a ala dzurriyyatin dhi'afin aw abawaini dha'ifaini liyughniyahum wa yakfiyahum fahuwa fisabilillah. Kalau dia itu melakukan usahanya bekerja membanting tulang untuk anak-anaknya, untuk memantaskan anak-anaknya, ben anak-anaknya do iso sekolah, ben anak-anaknya do iso mondok, ben anak-anaknya nganggo klambi sing pantes, mangan sing cukup. Atau mungkin dia kerja untuk kedua orang tuanya yang sudah melemah karena usia. Fahuwa fisabilillah. Fahuwa fisabilillah iku padha ganjarane. Iku ya istimewa. Tapi wa in kana yas'a litakasur wa tafahur fahuwa ala sabili syaitan. Nah kecuali nek dia nyambut gawe yo ben iso mameri tanggane, wis tanggane ku keluwen, kangelan golek mangan, engko sing dipangan apa, sesuk iku ana sing dipangan ta ora. Oh, kelasé wis mboten kaya Gus Fahim iku sesuk sing dipangan sapa? Beda maneh. Iku wis beda, Iku beda. Lah iku baru fahuwa ala sabili syaitan. Artinya itu baru bahaya. Nek wong nyambut gawe usaha tujuane ben iki gaya-gayanan tok. Supaya ora sing dioplat upload iku ya ana wong sing tertarik dengan itu semua atau terkesima dengan itu semua. Lah itu baru bermasalah. Artinya dan lagian sekelas
Al-Imam Al-Baqir ya, ini Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir itu berarti apa nih Sayyidina Ali ya? Muhammad Al-Baqir itu kan bin Ali, bin Husain, bin Ali, bin Abi Thalib. Berarti pernah apa itu ya? Iya, apa boleh ngarani Jawa Jawa ngarani cicit. Apa canggah ya? Dawe kan ngono. Ma min ibadatin afdal min ifati batnin wa farjin. Ono ibadah sing luwih istimewa tinimbang njogo apa sing kita pangan, menjaga apa yang masuk dalam perut kita dan menjaga apa yang ada di bawah perut kita. Kira-kira begitu ngono lah ya. Kira-kira ngono. Jadi ibadah itu ternyata paling abot itu memastikan apapun yang kita makan dan apapun yang kita pakai itu memang kita dapatkan dengan cara yang baik dan benar, dan kemudian njogo ngesore weteng itu kanthi apik. Intine ngono ya. Makane Imam Ghazali kan bahasane ya ngono. Kanal mufsid li dinil mar'i fil aghlab iku mesti batnahu wa farjahu. Rata-rata santri kehilangan kesantriane iku urusane mek loro tok, babakan weteng kambek ngisor weteng. Pokok wis kegudo babakan weteng, apa maneh ngisore weteng iku biasane santri barang iso luput tenan. Iso ngrusut tenan, lho yakin. Makane bolo-bolo lek angger ate boyong saka pondok iku nek ketok wong patek gambar judone apik aja boyong tenan kesuwen ning omah masalah wong biasane cetuke bapak-bapak mulih ternyata waduh kan yo gampang kaget ta Pak wong awake ndelok wedhus dijilbabi kaget nggih Masya Allah saestu makane kan kula niku paling gak diemen ana santri wis boyong pirang-pirang tahun banjur gun payu. Tenan kula niku. Kula siji niku wedi nek kaya dawuh Mbah Imam Ghazali niku omong-omong bledu. Sing kedua, ini adalah presiden buruk. Ini lho santri, uang payune. Lha iki bahayane iki. Iku bahayane nek jaluk santri-santri anggere wis mulih misale kok Sarang, misale kok Lirboyo, kok Tegalrejo, kok Kaliwungu, kok Ploso, kok ndi ae. Iku ketok aja sampe gak gampang payu. Pokoknya ana sing nakoni ngono tek ndang langsung iya wis iki daripada malah repot paham ya. Lho tenan tapi yo iso kaya ketok kudungan ketok yo insyaallah kena dibangun dadi santri wis nang budalono ae. Tenan nang budalono ae. Daripada iku malah dadi presiden buruk ngene lek santri. Angel golek jodoh, ojo sampai itu jangan Masya Allah. Padahal santri gak payu mek sitok wedok, tapi iso dadi titan-titanan wong, tenan. Masya Allah, lha saestu niku. Makane kan ana santri kok gak ndang rabi iku terus moro-moro pengen berjuang. Oh, iki bahaya tenan. Coba Abdullah bin Mas'ud, tenan iki. Coba Abdullah bin Mas'ud niku tegas. La yatimu nusukun nasik hatta yatazawwaj. Seorang lho tenan iki kelas wali gak ngatasi lho Pak ya Allah tenan lho. Lah piye wis kelas Mbah Wali Junet. Ora ono wong nyebut Mbah Junet iki enek Mbah Wali Junet. Iku wis langsung dawuh tajuilan jima kama tajuilal qut. Lho, positif Mbah Wali lho awakmu sing kiai ora. Lho tenan. La yatimu nusukun nasik hatta yatazawwaj fa innahu li'annahu la yaslamu qalbuhu li ghalabati syahwat illa bitazwij padahal wala yatimu an-nusuk illa hatta yafruha qalbuhu kaiso dadi sto ana santri kok kuat ndudul suwi-suwi iki kok ngibadah gak mungkin khusuk kuwi angel wis to makane Masya Allah, aku nyeritaknya apa bisa tekan kono ya. Lagi kelas ya Allah. Itu, kayak wajahmu kita rapi lah atau piye ngono. Kulo lebih matur kali Gus Fahim. Kulo nyempataken Gus. Nyempataken sempat ngopi kalian Pak sinten asmane? Pak Hendi. Panggilan kali Pak Hendi. Jagongan cerita-cerita terus kulo sanjang. Ngeten iki Pak, gagah-gagah ngeten iki tak bojone iki lemes kabeh ngeten iki Pak. Ya masuk gua gagah-gagah wis ibu-ibu mulai tampil khatam. Qad khatamallahu ala qalbihi jan langsung cep gitu. Oh kula masih koyo ngeten mawon. Aku dicerita mbek bojoku, Dik. Dawuh Mbah Kanjeng Nabi, stop.
Kok usah dolal dalil Mas. Ngono aku langsung ilang kok hadise. Aku lho iki. Apa meneh awakmu? Iki aku lho, ilang tenan hadise. Lho yakin kuwi. Waduh, ilang tenan. Oh, kok lali-lali nek diling-iling ilang mau langsung. Makanya Masya Allah. Kalau kalau biar yo batin. Lah iya. Sekelas Al-Imam Abu Thalib Al-Makki. Iku dawuhne an-nikahu adna halin tunalu bihil wilayah. Rabi itu langkah tercepat untuk kemudian kita ini menjadi kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Abi yang batin, wah rabi itu dadi tadi ya. Kok iso ya? Wah kak gaduk-gaduk no Pak. Ternyata Pak. Sama kan ngaji hikam. Iya dah, mesti santri opone tau dadi alumni gak tau ngaji hikam iki mondok neh lho. Nang kono iku Mbah Imam Sya'rani iku sering banget nyebut asmane Sayyid Ali Al-Khawwas sebagai mentornya, sebagai idolanya, sebagai gurunya. Niku ternyata kalau natos moco Sayyid Ali Al-Khawwas niku natos ndawahaken bahwa qalla ahadun minal awliya illa wa huwa tahta hukmi zaujatihi. Sangat sedikit sekali ono wali kecuali beliau takluk di bawah kekuasaan istrinya. Lagi wali sing dawuhi. Jadi umume wali pancen kalah mbek bojone, paham ta? Dadi nek kowe pengen dadi wali, sing sabar. Sing sabar. Sing tenang, sing padang. Biasa wali rata-rata ngono kuwi. Makanya Imam Ghazali tegas dawuhne. Ya Allah, aku mau nyebutnya apa tuh? Mbah Imam Ghazali ini dawuhne as-sabru ala al-sinatin nisa mimma yumtahanu bihil awliya. Wes, kurang piye we. Dadi tenang menghadapi celatune ibu-ibu. Iku termasuk coba sing mesti dialami kan mbek para wali. Paham gak ya? Dadi nek aku wis mulai gak tenang, berarti aku wis mulai angel dadi wali. Mulai angel. Alhamdulillah. Pun balik balik. Aku menceritane Pak Helmi lho. Awalnya malah tekan kono mesur lali aku ceritane opo aku mau. Padahal tujuan kula mboten niku. Oh iya. Bagaimana santri kayang balik santri kayang mana? Gara-gara gak jelas semua. Tapi ku penting iku iling-ilingan tok ae. Ora sama apale, gak apal awakmu. Yang paling penting santri kayang ini benar-benar menjadi sebuah ajang kekompakan. Ajang bagaimana kita ini berdakwah dengan coba bahasane Gus Yasin kalau wau, bagaimana kita mampu menunjukkan bahwasannya pesantren-pesantren kita, bagaimana para masyayikh kita ini mampu mengajak umat menuju Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang paling menarik, dengan cara yang paling baik, dengan cara yang damai, dengan cara yang tenang. Lho saestu niku. Bagaimana mampu seorang santri menunjukkan betapa kita ini butuh kebersamaan, butuh kenyamanan, butuh keamanan dan lain sebagainya. Kalau tasih emut, dari bahkan Nabi ini kan lan tadkhulul jannah hatta tu'minu. Kita semua ini tidak akan pernah bisa selamat sampai kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa lan tu'minu hatta tahabbu. Iki mukhotobe awakmu kabeh. Artinya kita kabeh sebagai para santri. Dan kamu tidak akan pernah sempurna imannya sampai masing-masing di antara kita ini membangun kasih sayang, membangun rasa cinta, membangun keterikatan. Ala adullukum ala amrin idza fa'altum tahabbtum afsus salam bainakum. Kamu akan saya tunjukkan satu hal ketika kamu lakukan, maka akan terjadi kasih sayang di antara kalian semua. Apa itu? Afsus salam bainakum. Sebar kedamaian di antara kita semua. Ojo sampai ono santri bentuke pawakane iku wis angker, ojo sampai. Santri kudu menarik, kudu. Pokoknya al-mu'min itu ilfun ma'luf, wala khaira fi man la ya'laf wala yu'laf. Seorang santri itu harus tampil menarik dan layak untuk ditertarik. Makanya kalau mau coba musola ini namanya Baitul Mustafa.
Wah, jadi yang boleh di musola itu hanya yang terpilih. Ya mesti wong rumah dinas, gak terpilih kalau biaya aneh ini ndonga ya. Iku wis digalih ngawur ya. Sembrono awake. Kalah gak iso nang kene. Oh wis, kula main iso nang kene perkara biyen jagoku semenang enggak ya. Lebih ya wis. Al-mu'min iku ilful ma'luf wala khaira fi man la ya'laf wala yu'laf. Seorang santri itu harus tampil menarik, Dan menebarkan damai itu pada siapapun itu sih emot kali dawuh Mbah Kiai Ma'ruf Amin. Dal wonten khol wonten jenanya. Saestu niku. Beliau itu mengatakan hadisnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mengatakan ayul Islam khair ya Rasulullah. Suatu ketika ada orang sowan terus kemudian matur nyuwun pirsa ayul Islam khair ya Rasulullah. Sebetulnya Islam itu biar tampak menarik itu apa yang perlu kita lakukan? Dari kanjeng Nabi tut imut to'am wa taqra'us salam. Ala man arafta wa man lam ta'rif. Kalau kamu pengen Islam itu tampil menarik, awakmu sering andum panganan. Untuk mungguh kula nuwun sewu niki. Kiai wis ngalim tenan pancen Kiai NU. Ngalim tenan Kiai NU itu. Benar-benar memahami itu dan mampu merealisasikan itu dengan sangat baik. Wis to, kok lek NU. Wah, acarane liyane mangan iki ngene, Pak. Dalam kegiatan opo wae, mangan wis to. Mulutan, akhir tahunan, Rajepan, Sawalan, Bayen, ya, sampai mau mati loh. Si ono acara gue, paham kali, Tut imut to'am, urusannya mangan, betul. Jadi nggak tadi ngaji kesuwen kan buat pakai api saja nih. Lalu adem. Iya, itu lho ono nih, ono iya wis gak apa-apa. Insyaallah Semarang jaga sembuka lah ya. Aku ya tenang aja, gak masalah. Lagi. Tapi tut imut to'am, kemudian wa taqra'us salam ya. Sing kula imut-imut kalian dawuh Mbah Kiai Ma'ruf mriki. Wa taqra'us salam ala man arafta wa man lam ta'rif. Niku saemut kula, Mbah Ma'ruf Amin niku dawuh ngeten. Sebar kedamaian kepada siapapun. Awakmu cocok gak cocok, podo gak podo, demen gak demen, tetap kita harus saling mengasihi, saling mendamaikan, saling nentrem nih. Lengki Pak, saestu nih. Saestu, makanya dibuti matur. Hampir di setiap kesempatan ketemu kali rencang-rencang, kula niku mesti matur. Bahwa sekelas Imam Baghawi niku mengatakan innallaha ba'asa jami'al anbiya niku bi iqamatid din wal ulfati wal jamaah wa tarkil furqati wal mukhalafah. Allah Subhanahu wa taala niku ngutus eneke para utusan eneke para nabi itu hanya dengan dua hal. Iqamatiddin, yang pertama adalah bagaimana mendakwahkan napa sing dadi syariat Allah Subhanahu wa taala, yang kedua adalah al-ulfah wal jamaah, kerukunan, kekompakan, kebersamaan. Wa tarkil furqati wal mukhalafah, tinggalkan jauh-jauh perbedaan, tinggalkan jauh-jauh perceraian, tinggalkan jauh-jauh kemudian berdondi utawa perpecahan. Makanya sampai didawuh nih inna qiwamaddin menika ala amrayni kalimatit tauhid wa tauhidil kalimah. Nek pengen agama iki ketok apik tenan, ketok jejeg tenan. Lho kuncine. Iqamatiddin itu benar-benar kita lakukan dengan baik, yakni binasri kalimatit tauhid. Ya, karena iqamatiddin ini aslinya cara beberapa ulama misalnya kayak kota binti Amah As-Sadusi, beliau mengatakan iqamatiddin yo mek tahlilul halal wa tahrimul haram. Sing halal omongno halal, sing haram omongno haram. Ojo sing sunah yo omongno sunah, ojo sunah mau omongne wajib. Ojo sampai awakmu iki sunah tapi wajib. Kowe medeni wong. Ya sunah ae. Contohnya kayak nih, kayak foto kula nih.
Kulo lagi kaget wong. Wah, aku duwe foto model ngono ki aku dhewe malah gupuh. Oh, aku iso nggawe kopiah putih serbanan. Oh, iki mesti bodoh iki. Mergo sailengku aku kopiahan putih nyekel serban iku bodoh tok. Mergo wedi mbek abah. Ora mergo aku pengen, ora mergo wedi mbek abah. Iki mesti bodoh. Aku malah wedi lah. Serbanan yo sunnah. Nganggo klambi putih ya sunnah. Aja terus malah ono kiai gak serbanan gak nganggo kopiah putih mau anggap ora patek kiai kuwi. Kok nutuh ya awakmu aku kan gak tahu gawe masalahnya. Nggih, niku iqamatuddin. Lah, yang kedua adalah tauhidul kalimah. Bagaimana menjaga kekompakan di antara kita. Tasik imut kula kalih wasiat Imam Ghazali, al-ulfah, kekompakan kerukunan. Itu adalah samrati husnul khuluq. Kalau kita ngomongkan kompak, kita nggak usah kemudian menilai orang lain atau membuat orang lain itu bagaimana. Aja sampai awake dhewe duwe tuman senengane dandani wong liya tapi ora pengen dandan dhewe. Awakmu kan ngono. Ya awakmu tok aku bareng kadang-kadang ya ngono kuwi. Lha iya artinya kita lah kita ini kan punya kebiasaan pengen bagaimana orang lain itu terlihat istimewa, terlihat baik, terlihat ideal di mata kita dan otak kita, pikiran kita. Tapi kita tidak pernah berpikir bagaimana kita ini juga tampil sama, artinya kita juga ideal, menarik di mata orang lain. Enake mek wong liya tok, kudune awakmu ki, ngene. Tapi gak tahu kudune aku ki gak tahu. Gak tahu banyak duting dhewe ki angel. Lha nggih, duting awake dhewe angel, padha karo cara wong Jawa ngarani ndelok gitoke dhewe kan angel. Sembarang penak kan ndelok gitoke wong liya, wong kok gitok. Sendiri sembarang kali wong liya itu gampang. Tapi mengaca pada dirinya sendiri itu sulit. Jadi al-ulfah niku samratu husnul khuluq. Pokoknya pengen rukun, masing-masing harus memiliki budi pekerti yang baik. Tapi wa tafaruq samratu su'il khuluq. Perpecahan, pertentangan itu hanya buah atau hasil daripada masing-masing tidak memiliki budi pekerti yang baik. Masing-masing tidak berusaha untuk memperbaiki dirinya sendiri. Padahal dipun terasakan kali Imam Ghazali, fa husnul khuluq menika yujibu at-ta'alufa wa tahaba wa tawafuq. Husnul khuluq, budi pekerti yang baik itu pasti akan melahirkan saling kasih sayang, saling kompak, seia sokata, saling memahami, kebersamaan dan lain sebagainya. Tapi wasu'ul khuluq menika yusmiru at-tabarut wa tahasud wa tadabur. Kalau kita ini budi pekertinya buruk, kalau kita ini kebetulan tidak memiliki akhlak sing hasanah, maka yang tampil, yang terpancar dari diri kita adalah hal-hal yang memicu tabarut, saling benci di antara kita, saling hasud, saling iri. Wa tadabur ini cuma anak kita kan ungkur-ungkuran. Lek coba bahasa Indonesia aku gak ero. Napa wis gak paham. Maksud bokong-bokongan. Aku gak ero. Makane famahmad kana al-musmir mahmudan kana as-samratu mahmuda. Sudahlah. Pokok yang kamu tanam itu adalah benih yang baik, pasti akan hasil tanaman-tanaman yang indah. Kalau yang kamu tanam itu adalah hal-hal yang buruk, pasti kita akan panen hal-hal yang ruwet, hal-hal yang tidak sesuai harapan. Paling penting, kalau cocok kali dawuh Gusti Yasin wau, rutinan ngaji penting tenan Pak. Sampai niku arep demen mbek pangeran model apa tapi nek orang ngaji angel Pak. Tenan, gak dadi Pak. Maka aslu kulli fasadin fi umuri dunya wal akhirah niku innama huwa al-jahlu. Baboke modal utama kehancuran baik itu urusan duniawi ataupun urusan ukhrawiyah iku baboke bodoh Pak, bodoh. Saman arep wis tak arep usaha model apa wae, saman arep nyambut gawe model apa wae. Ora bakal hasil gak ngerti ilmune. Wa kadzalik saman arep nyedhek nang pangeran model piye ini akan menjadi satu masalah di kemudian hari kalau tidak disertai dengan keilmuan. Maka cara Imam Ghazali inna nidamat din menika bil ma'rifati wal ibadah. Didhisik. Artinya bita'alumi wal ilmi kemudian al ibadah. Aja diwali ibadah sik wong ngaji ibadah sik piye. Gak dadi, Pak.
Oh malah kelingan loh, niku ngeten. Nah, ini kan malah hubungannya dengan Gus Yasin. Aku malah kelingan dari Imam Ghazali kuwi. Asli dawa dari Imam Ghazali kuwi. Kan ini ya, awake dhewe kan santri. Kadang-kadang santri ku ya sok-sokan, ya saking pekoke. Mau santri ngomong, wis awake dhewe iki santri, awake dhewe ngaji ae, awake dhewe iki ibadah ae, awake dhewe wiridan ae, awake dhewe dzikiran ae. Wis ora usah ngomong-ngomongin politik ae. Aku pengen roh, ono gak kiai ngalim koyo Mbah Maimun. Aku pengen roh, sing awak menangi lho ya, aja sing gak duwe, sing awak menangi tok. Gak ono, Pak. Gak ono. Kowe tahu gak santri-santri sekarang itu sehari saja tidak atau keluar dari langkah politik. Ini wong alim tenan, Pak. Al-alim al-alamah. Nashhadu bi annahu waliyun min auliyaillah. Tidak sehari pun beliau itu keluar dari langkah politik. Mergo pancen ngono kuwi, Pak. Mergo pancen ngono kuwi, Pak. Innani dhama umuridin maksudun li jami'il anbiya qat'an la niza'a fih dari Imam Ghazali wala yahsulu illa bi imamin muta'in. Bagaimana berjalan tertibnya urusan agama, bagaimana nizamnya urusan agama, itu menjadi prioritas utama semua anbiya, dan itu tidak ada satupun yang menentang itu. Tapi dari Imam Ghazali wala yahsulu illa bi imamin muta'in. Tapi itu semua tidak akan pernah tercapai kecuali kita memiliki pemimpin yang kokoh, pemimpin yang kuat. Artinya apa? Awake dhewe kudu ikhtiar loh, Pak, untuk kemudian mendapatkan itu. Ojo muawak ya kamu gak ben politik iku, ruwet politik iku. Kekuasaan was dolim awakmu. Ora masalah dan segala dolim mergo awakmu tuwa gak jelas ngono kuwi. Ngopi. Kita semua, apapun yang ada di hadapan kita ini semua adalah hasil politik. Oh, barang gede-gede, urusan rego brambang apa jenenge Pak Wagub kan ya? Loh, positif kuwi. Gus Yasin ini biar dari kiai bebannya luar biasa beratnya. Apa mana wis kiai plus. Wes, gawat. Tanggung jawabnya Masya Allah, abad banget. Soal hisapin Masya Allah aslinya kan. Masya Allah tenan. Jadi ya ampun tenan Gus Yasin tatak kuwi. Aku sudah gak siap lah. Tenan mangan lho. Masya Allah saestu. Inna sultan daruriyun linidhamid dunya. Wa nidhamad dunya daruriyun linidhamid din. Linidhamid din. Sebuah kekuasaan, pemerintahan yang kokoh itu harus tercapai untuk ketentraman kita semua, untuk kenyamanan kita semua, dan kenyamanan kita semua ini semua harus kita perjuangkan bersama untuk kenyamanan kita beribadah ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Positif Pak. Terus aku gara-gara itu paling kelingan ke mau lho. Apa jenenge? Inani dhamadin niku bil ma'rifati wal ibadah. Kalau kemutan, niku kan terusane kan wala yutawassalu bihima illa bisihatil badan wa baqa'il hayat wa salamati qadril hajat minal kiswati wal maskani wal aqwat wal amni min hawajimil afat wal amni min hawajimil afat. Omong mantuk paham tuh Pak? Oh iya dengan awak kiai kabeh lali aku. Ya ngono kita, bener ta? Bener Pak. Menjadi tanggung jawab kita bersama bagaimana kita semua ini bisa beribadah ubudiyah kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana kita ini benar-benar bisa ngaji dengan baik, kemudian mengamalkan apa yang kita kaji itu dengan sempurna, dengan sebaik-baiknya, dengan semaksimalnya. Permasalahannya la yutawassalu bihima illa bisihatil badan wa baqa'il hayat wa salamati qadril hajat. Permasalahan itu semua tidak akan pernah tercapai kecuali ada jaminan kesehatan. Ngomongin dengan aku Pak, muatnya harus ngene iki, paham Pak?
kecuali kita para umat, kecuali kita para rakyat ini terjamin kesehatannya. Wa baqail hayat, terjamin keamanannya. Mujahadah utawa ngaji mawon ngapun ceblek bom. Mumet dasmu. Wong semat mumet wis bablas kowe. Wa baqail hayat wa salamati qadril hajat. Dan tercukupinya kebutuhan-kebutuhan pokok yang ada. Minal kiswati, kiswati sandang. Oh ya malah kira-kira kiswati sandang gede ya. Sandang. Wal maskani, papan. Wal akwat, pangan. Iya baik. Lagi kita ngomong duduk aku, cok. Kemplok ngawin. Mana ngawin gak pada paham. Loh, ini dawai kitab ini. Ini dawai kitab ini. Positif ya, Pak. Positif, akhirnya orang ngarang aku. Jenemu ngaji. Yo ngaji harus ngene iki. Tidak akan pernah kita ini bisa beribadah ubudiyah kehadirat Allah Subhanahu wa taala tanpa ada jaminan kesehatan, jaminan keamanan, kemudian jaminan keberadaan hal-hal pokok mulai sandang, papan, pangan. Bahkan wal amni min hawajimil afat. Harus ada tim, harus ada sebuah komunitas, harus ada sebuah institusi untuk kemudian mengantisipasi hal-hal buruk yang bisa terjadi pada kita semua. Ya misalnya, oh ini akan ada gempa, akan ada tsunami, oh ini akan ada COVID dan lain sebagainya. Kudu ono ngene iki kabeh. Gak mungkin dipikir perorangan, gak mungkin, Pak. Gak mungkin. Gak mungkin dipikir perorangan. Dari narasi yang dibangun oleh para ulama inilah kemudian fabana. Faidan bana annal imam al-muta' menika syartun liqiwamiddin. Imam artinya pemimpin yang kuat, sebuah pemerintahan yang kokoh menjadi sebuah syarat untuk berdiri tegaknya kegiatan-kegiatan keagamaan yang menjadi kewajiban kita semua. Mana cuk, sok-sokan iku ana anake kiai ono kok iso mlebu politik. Lho. Kowe Gus Yasin mlebu politik mergo ngaji. Lah awakmu sing komentar mergo gak tau ngaji. Ora ngaji kakean komen. Ya koyo sahabat-sahabat malah ngomong iki. Ya lek sahabat nyanding Kanjeng Nabi. Ashabi kan nujum. Bi ayyihim iktadaitum. Lah awakmu. Oh kancane Parno, kancane sapa Paimin. Wah, aneh-aneh akan ngomong awakmu yo. Makanya orang di mesti cerita, wes tau, pokoknya aja sampai ngomentari wong loro nang donya. Siji wong alim, yang bidune wong edan. Wong alim coba komentari, semua langkahnya terukur dengan keilmuannya. Wong edan, lho kok kurang penggawean komentari wong edan. Loh. Masya Allah, Masya Allah. Lagi ini penting nih, ini menjadi kepentingan lagi. Sepaling penting kewajiban kita semua adalah sebagai rakyat, sebagai umat adalah mendoakan beliau-beliau itu supaya beliau-beliau benar-benar memiliki kepedulian terhadap kita, benar-benar memiliki konsentrasi untuk kebaikan kita semua, kemaslahatan kita semua. Lagi saestu nih, mereka coro para masyayikh kita, coro ulama kita. Tenggene sarai al-mu'min ilfun ma'luf. Aku masih kelingan nih. Tenggene sarai al-mu'min ilfun ma'luf. Ini didawahkan. Inna khiyaran nas inda syar'i. Inna khiyaran nas fi nadhari syar'i. Menika adalah alladzina ya'lafuna wa yu'lafun. Orang-orang terbaik dari sudut pandang syarak itu adalah orang-orang yang benar-benar mampu membangun dirinya secara menarik dan layak untuk ditertarii. Wa khasatan wa khasatan hina yakununa fi mansibin wa mas'uliyah. Apalagi kalau beliau-beliau itu adalah kebetulan menjadi pejabat-pejabat publik, kebetulan menjadi pemimpin-pemimpin umat. Idh qad yanzalikuna ila suwarin minal jafwati wal hildah. Minal hildati wal jafwah sampai kuareo. Minal hildati wal jafwah. Karena kadang-kadang Gusti mboten jenengan. Kadang-kadang uang itu wapi, tapi mbasan dari pejabat. Ya mbasan dari pejabat. Masya Allah. Qad yang zalikuna ila suwarin minal hildati wal jafwah.
Mbasan dadi pejabat sak karepe dhewe kakune ra karuan diilene gak kenek, dinasehati gak kenek. Wangkot. Kapan itu dianggap, kapan seorang pejabat dianggap seperti itu? Hina yakununa matlubin la tolibin. Ketika seorang pejabat itu kemudian menjadi orang yang terus dicari oleh umatnya, tidak pernah mencari apa yang terjadi pada umatnya. Ketika pejabat tidak pernah turun, ketika pejabat tidak pernah menengok sajane umatku piye, rakyatku piye, situasine piye. Lho sajane diatur kabeh mbek kitab iku, Pak. Lho saestu. Lha pejabat awake dhewe pancen ahli turun apa maneh ngene iki meh tahun 24 mudhun kabeh. Mudhun kabeh Gus Wahimon ki melu-melu mudhun. Nggih, tapi penting. Lah, hakikatul amar semuanya itu sudah terukur, sudah teratur, dan itu semuanya ono kitabe, Pak. Kabeh iku ono ngilmune, kabeh iku syariat, Pak. Bahkan asiasi itu dalilnya pun mboten akli, Pak. Dalilnya pun syar'i. Makanya jangan ada di antara kita kemudian merasa politik gak penting. Ojo politik-politikan, nyapu politik wis ngaji ya. Lha kowe iso ngaji yo bae kae kuwi. Kok mau Gusti Yasin jadab. Mau Gusti Yasin jadab gawe aturan. Matur Pak Gubernur, Pak Ganjar, niki paling penak. Damel aturan mawon di atas jam 8, di atas jam 6 malam jangan ada madrasah yang buka. Jangan ada kegiatan keagamaan apapun demi ketenangan, demi ini, demi itu dan lain sebagainya. Jadi pergub selesai Pak we. Selesai awakmu. Wis ora enek madrasah lailiyah, wis gak enek. Oh, apa meneh kok tibaan sampai jam 09.00, jam 10 ngene. Wah, ya wis langsung mlebu cekel Satpol PP ya. Tenan. Yakin iki. Makanya jangan kemudian kita abai dengan itu semua. Tapi sekali lagi kita harus terus mendoakan bagaimana beliau-beliau ini selalu mendapatkan taufik hidayah inayah dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana pemimpin-pemimpin kita, mulai presiden, para gubernur, para bupati, wali kota dan sebagainya benar-benar terus dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala, diarahkan dengan baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian untuk mengangkat harkat martabat dan kemaslahatan kita semua. Kalau kita ngoten mawon nggih, bentuk panjang-panjang niki pun cekap wis ngene tok lah. Sing paling penting awake dhewe iki padha padange. Omahku adoh. Kayak iku lho aku coba mangan saiki lho, paling wong sepatu omah luwe meh. Tenan. Masyaallah. Waduh tenan iki kayak aku lho tol ku lho mudune lho nganjuk Pak Jowo. Waduh wisane. Tapi mboten napa-napa, kula bingah, kula marem Gus Yasin saged nglempahaken bola-bola sedaya menika. Notabene Gus Yasin menika dari sarang tapi sangat tidak ekstrim dengan kemudian memanggil semua. Makanya gak jaluk bola-bola pelosok khususnya. Awakmu kabeh kudu ikut nyengkuyung, kudu ikut melu ngompak nih. Aja sampai ono sing gak kompak, ono santri, ono masai liyane gak ngawaki, gak hormat. Kowe iki jan santri goblok namanya. Tenan. Ono misale ono alumni ploso ngarepe dalah alumni Lirboyo. Misale tok iki. Terus diomongi mbek bojone, "Mas, iku ono Mas Lirboyo pinarakne ngene, Mas apa sing tak dadi tanggane ku mau?" "Ya ben to, nyapa duduk kiai ku." Kowe jan neraka tenan kowe. Neraka tenan, wis santri kowe celaka tenan. Sing celaka iki pondoke, paham ora? Enggak oleh ngono iku. Santri harus kompak. Kowe iku ya kompak dadi siji. Itu belum tentu muktabar, Pak. Oh, meneh awakmu dadak dhewe-dhewe. Lah yakin nih, awakmu kompak dari siji wong tentu kemudian menjadi satu hal yang muktabar. Apalagi kowe dhewe-dhewe. Gak dadi. Wis yakin kowe. Apa meneh andum keramat. Wong awakmu lho sok-sokan ya dadi kiai kecamatan mlete gak karuan. Lah yakin ana kiai supaya cakupane antar RW, antar RT, bengi untuk undangan tahlilan, kalau ngimami tahlil gayamu mlete gak karuan. Mau calon lurah teko calon lurah iki mek lurah teko sowan. Lah awakmu wis bener sowan aku iki. Wis ora usah sowan liyane, sowan aku wis bener. Oh. Santri kocok apa ya? Jangan sampai kemudian ada alumni pondok pesantren manapun duwe watak apa nek alumni ploso jan rodok setengah kafir tenan. Pun lho kita namung niki saged wataken ngapunten Gus, ngapunten sanget. Ngapunten mugi-mugi wonten kilan faedahe. Akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.